kang samar pamoring sokma sinop moyo winayo winga sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layabing aluyup pindho pesating sumbena sumusuping rasa jati datan kapuso manjing telenging padukuhan marang kadembel neno gantuk capur nalika semanten lampahing para putra Pandhawa ing ngarsane apake kridaning para sata Kurawa ing bleber patinjaka crita bludakaning karajan. Carian putra lamun gawekasan yekowi sanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratinto ngong wisanggeni moyo Wisnu Pratinto ngong non iki mau sing nantang Eyang Durna kowe. Heeh, anu nggih. Kae sawangen rantak-rantak lakuning para sata Kurawa. Iki wis didhawuhi dening Begawan Durna ya Eyang Durna. Ngener ana ing bali wis wani wong tuamu ya kuwi karang kadempel. Kaya jejire ya Le. Utawa kaya aja wedi ya, Gong. Ora mboten, mboten ajeng wedi. Bathuna, tatutke mburimu nek pancen Kurawa ora kena dikandhani. Rasa melu-melu wak jotosan iku siap lah medhoke wah leleng iki aku keperanggul mungging ayudo kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar ngong kepapaknya mungging aloko ngong mbok menawa pancen wis diajangi jembar karo anak-anake Semar. Ketitik iki malah malang kadhaone ngarepaku, ora pangling ki Bagong. Heeh, Pati Sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Sampeyan tekan iki ajeng napa, nggawa para sata Kurawa? Nampa dawuh pengendikaning Kakang Pramban Durna kinen besmi karang kadempel. Nah, berarti sampean tekan iki ora arep tumindak apik. Ning sumedya tumindak elok. Ala kok ala. Ala ta? Iya, pancen mengkono. Wis
kowe rasa ndadak kok kean gunem sing tanpa gunane. Saiki ngene, niatmu piye? Iki aku isih membuka dialog menuju perdamaian. Nek kowe ora iso dijak berdamai kanthi ape-ape, ayo wis nuwun sewu, paripaksa aku nuruti sing dadi karepe Pate Sengkuni. Sing bibiti perkara kowe. Lah kok dadi kowe saiki yo iso muni dijak rembukan sing ape-ape? Mergo aku kilaf. Menungso iki kedudungan ino lali salah apes lan mati. Emosi aku. Durna muni kaya ngono mau aku emosi, mukasan aku ora iso meper mubal babaling kanepson. Nanti aku kurang ajar nantang karo Begawan Durna. Saiki aku sadar bahwa apa sing tak tindakake iki memicu kerusuhan. Mulai ya saiki rembukan sing ape-ape. Bapakku tak tarine piye carane supaya gelem nang Ngestina ora ketemu sedelo. Nek wis rampung pakaryane bapak. Nek kowe gelem, nek kowe ora gelem maksa kepengin nggunakake kekerasan ya nuwun sewu. Ki Chris John iki mungsuh. Chris John iki sapa, Gong? Pemain bal-balan. Us. Ngendelke Antasena apa dikira Kurawa wedi? Ah ya monggo nek arep mlebu ICU. Aku sing elekke lho. Nek sampean nekat nuwun sewu, niki pancen wong pengpengan tenan. Niki Kurawa ajeng nekat ndoro, nek Kurawa nekat ora sampe melu-melu kok jotosane kabeh Pakdhe-pakdheku. Modar ora kowe. Aja mung Pakdhemu, mbahmu jotosana. Lho, mbahku sapa? Iki arep dhewe iki. Kok malah aku ditawak-tawak. Tawake dijotosi Surtayu wonten dawuh. Wis ora kena diperinggake becik. Wajib ditegeli para panakawan pancen Semar ora gelem tekan negara Ngastina mriki ngisahaken dawuh. Paman kula terus minggah. Bagong ora gelem enake wong tuamu aja kelakon dosa. Karang kademel tak bumi angus. Silakan, nene nuwun sewu lho nek kewalik kula ora tanggung jawab. Sampeyan ora iso gawe lara para wong-wong karang kademel ning sampeyan sing morak-marik barisane aja diundang Bagong gene marganing patimu ketiban tangane Ndara Antasena sampeyo mati dening aku bon cekecake nggih wong edan ora nantangi kok juru minggat ayo Pak Dhe nek arep pengen kewirangan mungsu Antasena gene marganing patimu kaya Antasena Thank you.
Bol, dadamu Yonto Seno. Gong tak tusuk mangkel aku sampean candak sirahe terus diwalek set si Surtali wis Antasena blup kena dada tembus apa lagi dekoke tumbas tak usung nak nyum wah asik bareng wonten tumbas tak dudut samplok ke sirahe Surtayu men iso satu kaya sampean lho. Malah kula melu mencelat e. Jenenge kowe urung kukuh bakuh. Durung sentosa awakmu, jian gleleng tenan. Seneng aku. Gemes ya aku karo sampean. Wonge uncul aku uncluk. Kaya wong petuk, petuk dasmu kuwi. Lan temandang ampe ora jaman-jaman. Rambunge, rambungane asip mata jalane. Tutut koco dasar Pronyoto Siwokarto Warmo. Ayo endi Semar kukupan Siwono Yontoko bedan dadari Gatut Koco. Wah sumbar kowe pasti wah nah dia jamu mutiar dene aku mutoro de idola dewe-dewe. Bagong idolan Ndara Antasena aku nek ora. Ih gemes aku. Wah, ora kagres kemuni. Tampile ra jamak-jamak. Karto marmo iso bablas. Ya ngono lho kare. Nggih. Rampungi to lho. Yo. Otomo ya anak pendito kami. Idak sikile. Set. Ono. Waduh mati aku. Candak sih sok wok balik. Halo. Seneng aku. Iya.
Kowe soto mau ngantem. Ora ana apa-apa. Setuk. Yes. Oh. Ditenono. Aku nek tegel tak uyuhi kowe. Nang gandeng sampean ku bendoro. Ngopo kowe terus? Wah, pamer. Sampeyan niku jane upama aji-aji sing sambes bumi niku mang paringi kula iso ora? Iso wae. Ngamet ambegan. Wis. Iki ora guyon lho, ora. Nek guyon wegah ora tenanan. Niki wektune mung sak jam. Mung sak jam kula iso sambes bumi, mung sak jam. Luwih saka kuwi mati nek ora metu. Ayo jelas kok ya. Sak jam ki suwe. Padake ora bisa jalan cobanen. Carane nyoba? Ngampe tambegan. Ambes mi. Piye Pedro? Wah, seneng matur nuwun. Sak jam niki, sak jam. Wis, nek ora tak pamerke gareng tuman wae sak. Ayo terus deh, samberi ngomongnya, samber kape kan. Ayo Dara, ayo Dara, Dara terus. Kowe ngerti perang itu lo garu kocok. Wow, orang no tunggale le, orang no tunggale. Wes ngambat diri kantoro, secut. Urawa bilang-bilang modar kape. Ya aku seneng Doro Ondorjo. Lo dasarmu apa? Seneng karo Ndara-ndara iki diciprati kekuatane. Masa? Heeh. Contone? Wah. Celeng iki. Tar, truk. Asem e. Munggah sik. Ngene iki. Dadi ana bejane dhewe-dhewe. Mangkane ra. Arene endi sae? Dara ngopo sakit manah kula Dara mergane Petro niku ngalem Dara Andarjo ingkang ngeroko. Petro niku diciprati kekuatane Dara Andarjo. Kekuatan opo? Iso ambles bumi Dara. Kula nyuwun terbang Dara. Ono nang omah telu ora terbang solawatan, terbang munggah Dara. Nyuwun Dara. Yo, niat tenan. Niat ora simunen. Mboten. Merem. Ngambet ambegan. Sampun apa Dara? Wis. Carane sikil digedruke lemah ping telu. Karo batine nyuwun mabur. Modar kowe, Truk. Anggleleng aku. Petruk kandung bolong. Petruk kandung bolong. Iki Nalindra Pringgondani, Raden Gatut Kaca Petruk. Tekle aleman ora. Petruk kandung bolong. Truk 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 ora kurang ajar truk. Truk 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 ora kurang ajar. Aku ora cawetan truk truk ora. Kaya bel. Jiji ireng ora. Aku iso jujur senengane. Kowe iso ambles bumi aku iso mabur kok. Ayo Bagong dimingi-mingi, Bagong dimingi. Yo yo yo. Gong, hei. Tak mencolot ya, Le. Mencolot to. Udus.
Lah nek mati to iki mbok pamit. Truk. Napa? Edane kowe entuk ilmu orang-orang sing ngendi? Ilmu orang-orang apa kok iso maksep. Iki lek ku nyuwun Ndara Antarja ya. Aku iki rak don mumpung perang iki Ndara-ndara iki ngetok aji-aji iki dadi suwuni ra apa-apa. Timblis amblek dia jamu. Weh, do pamer ta iki critane. Oke. Okay. Hoi diparingi sapa Ndara Antarja? Gareng kae iso mabur, genahi Ndara karo kanca. Ya aku nek ora njaluk sik kocelok kae. Bagong nek krungu wonge ra iso diantil. Celok, hey. Dara opo iki do pamerane? Pameran opo wis buka opo? Mungkin rasa ngelucu antara sampean lucu aku kalah pamer. Petro njaluk pusakane Ndara Antarja diparing aji-aji iso ambles bumi gareng iso mabur. Aku kowe apa iso apa kula kudu iso duwe sing luwih saka nika-nika. Bola aku kira aku ambles bumi ya iso ne wis ana Petro. Aku mabur iki nek manteng ciptaku ya iso. Nek wis ana garing. Aku iso ning segara kaya ning daratan, tegese ning banyu ning ora klelep. Ameng pamer kok dadak golek segara. Terus kula nek mamerke Petro ora garing nggawa ember. Oh, telek. Iya iki. Lah iso aku ngono kuwi kok. Wah, wis payah iki. Yen aku iso carane. Carane apa? Awakmu tak olesi banyu sungut kuwi, ora iso mati. Masa? Iya tenan. Diolesi napa? Banyu sungut. Wis terserah lah pokoke aku ngleleng. Yo. Engko kok iso pamer ning ngarepe garing karo Petruk, nggawa keris, wetengmu tok suduk dhewe. Kowe ora apa-apa. Siap. Debus. Heeh. Debus. Iya. Debus iki ngapusi. Ha iya. Eh, sawah. Eh, kene rasa. Kene iki tingcrek unik. Dadak golek nggon-ngonane. Ya sing penting rata, nek tok nggo pamer ndak ngalaku isin. Heeh. Wis rata kabeh. Kurawa apa ta apa? Iki Kurawa rasa ndagel, rasa ndagel Kurawa. Paling mung citraksi wis ora lucu yen biyen metu terus. Tru? Hmm. Wis iso ambles bumi iso. Digradi ndase wani ra. Hubungane apa kok? Aku takon kok wangsulana. Lah tak wangsuli. Kowe iso ambles bumi to? Iso, gleleng-gleleng graji ndase wani ra. Atene sigar, ah berarti ora ngampu. Gareng kon medhun. Reng. Oh ya keduren kok ya, Truk. Iki aku temangsang iki lho. Tak ajar ora. Reng, apa? Kowe iso mabur? Iso. Graji ndase wani ra. Ayo rawani kok. Oh, lihat kebunku penuh dengan bunga. Tonton iki, gong-gong ora sembrono gong. Ikhlasno to, Truk. Tonton, nyonya, ndak dikira aku apa sapa kowe, kowe. Aku ora tegel e, gareng. Nek, mung graji ndase bakong kok ora tegel. Grajine dasare ora tau nyaur utang. Tagih ming semoyo, tagih ming semoyo. Aku kok ora weling ngapa to? Aku sing utang ora kesusu kok. Kowe sing nagih bingungi. Mbok santai. Lha iki pitah kok malah kewalik saiki. Nih, nyo. Iki nggo ngadepi Kurawa. Iya. Sing tegel lho, Reng. Oke. Nek mutar aku ora tanggung jawab lho. Mutar lah sanggane. Wis gak wis, mari tok tugas akhir wong mutar. Aku tenan ora kesaur. Ayo kula sikul. Kone mati dereng aku kowe. Nganggur tak grek.
hancur ngono. Kowe mlayu golek obat pirang ya, Truk? Yo. Kok saya entuk itu obat itu ora masalah. Yo. Brodol rambut dhewe ora. Edian. Ana golek keris. Oke. Anane drei. Terserah. Tusuk kene wonten. Mati drei. Edan. Mentol e, Truk. Edan. Piye? Coba nyunyuno petenge kowe, Truk. Weh. Ngawur ora. Nggo nyoba landhep apa ora kok. Golek bendho. Oke. Ya, nek nganti lecet aku isin. Iki entuk-entukane jagoi Ndara Antasena. Kurang seru ren. Piye ge, moncrot po? Orae. Aja bokon sikil. Engko gak sing apa meng ngendas tok. Ora meng nggon aku ki ampun sagagange ora meng ngendas tok. Wedan ora apa-apa. Ya nggo nempoknya. Edian ora apa-apa piye? Hei, saiki wis nek ngono wis sip kabeh. Ayo, do nyerang Kurawa. Yo, yo. Katok undi? Munggah kok katoke diceneng. Ora ranggrek. Pakke, Gong. Plotroke. Aja. Kowe iki senengane anggere miloro wong. Ancamane mung siji diplotroke. Senenge aku. Mangkel aku. Apa aku bagong? Kok metu ngendi kowe? Kowe metu mbu. Dene mereke mung JT man. Kene kok ora. Aku ndekem lho. Ya. Lobok ketok ora iki. 36 iki. Gak kowe ketok mung 33. Apa yang tak taleni kok. Sing nganggo nganti kaya sarung. Lempet celana lempet rene. Penyakit ora. Gak aku nek mabur nek jejer Bagong ora tentrem. Ayo ambles yo. Yo. Gong gong gong. Gong. Rambutku. Ayo gak apa ora. Pedes ora? Pedes. Culke. Ayo aseng kune Dursasana Durmagati Citraksa Citraksi arep gegerke karang kadempel sampyo dene aku. Sengkuni harap menyerah, tangan di atas kepala. Pasukan udara sudah siap, pasukan bumi sudah siap, pasukan darat sudah siap. Kalau Anda melawan, satu tembakan peringatan. Kalau Anda tidak melawan, ditembak kepalanya. Hati yang mati tenan aku. Iki nek ora nglimpe mlayu. Gonangan Satpol PP nyilakani.
ngati tenan. Ayo gong kapak. Bumi Petrus saiki sambles bumi. Kowe arep metu dhuwur gareng iso mabur. Helikopter 2, helikopter 2. Arab segera menuju ke tempat pertunjukan helikopter. Modal ora kowe. Wis tak nganu nganggo brek-brekan ngene iki. Wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kijang 2, kijang 2. Aduh, aku njaluk ngapura, Bagong. Kowe tak ngapura ning Kurawa aja bali. Hah? Iya. Anggere ana sing kemliwer nang kene. Tutuk ndasmu. Ya to, Komandan angkatan darat. Linmas. Wah. Komandan kok Linmas ki apa? Linmas ya to. Kowe nek ora ngerti rasa sok omong to, goblok ning gaya. Oh kuwi penting aku kowe. Gaya wadah. Wah, jantoban aku. Komandan kok Linmas. Ya komandan iki golek sing dhuwur, misale apa Maijen. Apa Letjen. Lan sak piturute kok Linmas. Ayo mulai kowe. Mulai ora? Helikopter 2. Iya, iya. Iya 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 ada kangri kerungu tembung helikopter kok teratapan ini ora bali ngerekal wis tak mulai Kurawa tak jake bali ape. Leng malang gerik. Oh iyalah liye. Aku ki sing meneh kadigdayan karo kowe kok malang gerik. Nang ngapunten nang kesupen. Weh, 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 weh. Pripun, Den? Wis sak jam luwe. Wah, cilaka iki. Aku ora wis sak jam kok ora medhun. Kadi glindingke. Cilaka iki. Ning ngoten kula ya wis boten iso, Den. Ya wis kliwat sak jam ya wis ora iso terus. Jeten tenak pusakaku ming sak jam. Ngunjo. Njajal gong ndase digraji. Ndasmu. Nenem lethek. Oh iki ki jaminane ming sak jam. Ming sak jam, Den. Mbek kowe 7 dina. Modar kowe. Wah, gleleng aku arta. Arta dasar kene nang pasar aku arep pamer kasudebian arep nggo linggis arep nggawa keris wak tusuki awakku. Ngiling-iling nek nganti liwat saka pinung dina nek nganti ketusuk tenan aja sambat mati tenan kowe. Aja. Wis ra sawe tro? Wis ra sawe. Wis tuku dodol obat toles kok biasane wae. Ayo dadak. Malik buka sulapan barang aneh-aneh ora. Oh iya. Bapakmu nanti gong, kalau celuk lagi, yo kalau celuk kontra ini. Oh,
Kabupaten Prayitno Semuriris. Semuriris eka balik titi oni gondo yoni. Trisonya Purnama sasi kilar-kilar. Aku dawuhmu nyendikani. Kayak saiki paringa dawuh sapa sing tok dawuhi supaya mboyong pusaka sing mbok butuhake. Wae ora pun dibadum rata. Ndara Gathukaca teng Amarta sampeyan teng Ndarawati, Ndara Antarja teng Mandura. Wis tenan ngono. Nggih. Jadi pancen kaya mung aku njaluk pamit. Siwa Semar dina iki budal marang negara Amarta. Wong aku njaluk pamit budal marang negara Mandura. Aku nyuwun pamit tak nganti adik kula nang Wisanggeni budal ning Ndarawati ya kek. Ngatos-atos ning ampun dadosaken pasulayan lho. Nek ora pareng ya wis ora apa-apa. Ning wadene sampeyan wantun nggih monggo. Ning kula nuwun namun ngantos ninggal tata krami. Ya ngono Kang Melinge kene Semar ya wong ngisoke dawuh. Ya Kang mangkat. Ayo Dimas tak dere aki yai. Sa'uyun we
wong lung ing driya mangu mangungkung kanduhan riman lerena tanpa kanin yen tan puluso Amangku sang dia utomo nalindro mudo jagat mangis tungkur wayap tuh jagat Setyaki wonten timbalan moro prayo gak nunggu ngadep ngarsane pun ngakang Dimas li sambut boten girang prayogi Koko Prabu pakakang Pati Udawa wonten timbalan jinu tatanan kang padha gantung sepo jenenging suna diandhang marang suwane atma jaku sakarone aja ngantun padha saur manuk kakang Pati Udawa kawula nun menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhika jimat jinun anak lanangan ini tobo camur sit iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nang ngababaro tati pakarti wisa ngeni padha arjo sak mrata mungkir pangestune Siwa Ndarawati slamet tekan aku wa aku ngaturke sembahku kunjuk ngersaning Siwa Ndarawati ya tak tampa cah bagus pangestune wong tuwa tampan ana gak gegem dadiake jimat tonto sena padha becik pangestune Pak Dewi lujeng aku ngatur ke sembahku kunjuk ngersaning Pak Di iya onto sirino ndak tumpo pengestu ning wakmu Ndarawati tampan ono ndak gegem dati aki jimat kulup ono wigati opo suan tanpo tinimbalan katon gito ana wong wigati moro kaki matu lo marang wong atu amu Ndaraka ngir pisang geni ingkang sepisan aku ngaturake bekti marang resaning Siwa Ndarawati dungkap angka loro male-male apa wa sowanku karo kakang Antasena kuwi ora kok saka karepku dhewe kuwi babar pisan ora nanging aku minangka dadi pengawakaning Siwa Nayantaka lho dadi pengawakaning kakang Semar iya mancen mengkono kosek to sira kuwi atmaja ing Madukara lah kok dadi utusaning Karang Kadempel kuwi wigatine ngene ya wa satemene iki ora kok pancen rinantam lelakon iki babar pisan ora nanging kanthi ora kasengaja nalika semono aku sowan ngersaning Siwa Nayantaka ya Siwa Semar njumbuhake kelawan impenku nalika semono aku ngimpi yen to Siwa Semar kuwi ana ing impenku mangku Sang Hyang Candra mongko sarandhinging badan Siwa Nayantaka mawa cahya tumuli aku sowan nganti sak pirangan putra Pandhawa bakal ngenyam kamukten sarta ngrasakake kesawapan dayaning Kyai Semar. Lah kok jebur bareng aku tekan Karang Kadempel. Siwa Semar ngendikake yen tau pengin bangun desa. Mongko syarat cranane ora entheng. Syarat cranane opo nggir? Pisang geni. Syarat cranane aku kudu sowan ngersaning Siwa Ndarawati nyeng wigati. Mujudake rubo pepanggil ingkang disuwun dening Kyai Semar ya kuwi aku nyuwun ngambil pusaka Ndarawati Sekar Wijaya Mulya tak suwun ngambil tak sewanake marang kakang Nayantaka ana ing Karang Kadempel yen dikeparangake matur nuwun dene ora aku nyuwun pangendikaning Siwa Ndarawati yen ora ngeparangake Sekar Wijaya Mulya tak boyong marang Karang Kadempel Siwa Kresna ya Siwa Ndarawati ing
Cocok muntah pelir kena tak tuko yaya sinipi Netro kocak muntah randir Om jagat wasisan yang botol wayak tur jagat pisang geni siwon dorawati bie yen lu menayaku ora bakal owel maringake wujuding Sekar Wijaya Mulya marang Kakang Semar jernyatane Kresna kuwi ngrumangsani gedhe lelabuhane Kakang Nayantaka tumraping negara Ndarawati lan tumrap pribadine Nata Ndarawati pancen wis kabeh dadi seksi yen to Nata Ndarawati persasat kepotangan budi lawan Kakang Semar nanging kusik yo ngira aja nganti kesusu mengko mundak kesuruh dalan sing kleru etungane ngene cara agal-agalan wae aku tak paring pangan dengan marang anakku lanang drep silo geni saiki para tata coba hitungan Kakang Semar kuwi derajate ngaceplik ming ponokawan Kakang Semar kuwi ponokawaning Ngamarta Kakang Semar kuwi ponokawaning Ndarawati ing ngatasé mung kepengin bangun desa wae lah kok dadak nganggo srana ya kuwi wujuding Sekar Wijaya Mulya apa Kakang Semar ora ngawuni ngani entuk Sekar Wijaya Mulya kuwi pusaka kadewatan kuwi dudu pusaka baen-baen kuwi dudu pusaka sembarangan manging kuwi pusaka pepethinganing para dewa pepethinganing para titah nganti sak jagat iku ora ana werna loro Sekar Wijaya Mulya kejaba mung kagunganing Nata Ndarawati mulyan perkara bakal ndak paringake apa ora iki memengko etungane ana dhewe Wisanggeni mula sing gedhe pangapuramu yen to bali marang Karang Kedempel dina samengko ora bakal bisa bareng karo wujuding Sekar Wijaya Mulya ing wigati mengko aku bakal sowan dhewe marang Kakang Semar bakal tak tanjihake wigatine apa lah kok dadi nyuwun ngampil Sekar Wijaya Mulya kinarya srana mbangun desa ing bakal katindakake dening Kakang Semar Badranaya Wisanggeni Kadhe iki rasane dadak kok nuwun sewu kakehan pengendikan sing tekan kono-kono sing jane upama tak onceki aku malah rada ngendikane Pakde sing tak ngerteni Pakde paring dawuh yen to Nata Ndarawati keputangan budi karo Siwa Semar kuwi pancen kabeh keputangan budi saiki hitungane memang paringke apa ora lho iki piye iki piye iki wae sapa ora ngerti aku sing penting Pakde paring pangandikan diparingke ora nek tak paringke matur nuwun nek ora aku wis diwani Purbawasisa karo kakek di Semar lho Purbawasisane apa nek nganti ora diparingake aku diwenangke ngampuk ning Ndarawati lho kose sabar lah kok dadi kowe arep ngamuk Ndarawati iki kose Tontosena iki rak negarane wong tuamu to ngerti lah kok dadi kowe ngancam karo Ratu Ndarawati iki anggepmu kowe iki sapa kowe iki meng sak anakku lho kowe iki meng banyuku kok wani nantang karo wong tuwa iki apa kowe ora nyawang Ndarawati iki akeh senopati Antasena aku ngerti Pak Dhe ngendika ngono kuwi meng jontrot karo Mak Cilik Setyaki ora apa-apa nggir piye Lai badhe damel geger negari Ndarawati ajangipun mboten dadanipun ing kempaman ing garba ruji ora ning kene papane wong netre kadigdayan Antasena sabar Setyaki sabar wis menengo sing marai kaya ngene iki ya sampeyan nek sampeyan ora ngendika Ndarawati kok senopati tangeh Pak Cilik Setyaki ngadepi Antasena ning gandeng sampeyan jontrot nganggo pengendika Ndarawati kok senopati mulo Mak Cilik kaya ditetangi rasane hak cobane hati-hati lho Kang wis kowe omong wae perkara kole aku ngono ya Kang heeh kowe rembugane karo Mak Cilik anu Pak Ndarawati nek perkara kakak Mak Cilik Sejaki nesu tak tandangane mboten wonten ing papan niku nek terkati den nendi medal Jawi dipun cobi ing paman kalian langgir Antasena kegiatanipun unggul ing pundi iya aku mengkari manut ngadepi wong loro kae pancen kudu sing prayitna ngati-ati waduh sinuwun lajeng kados pundi negari Ndarawati dados sajange pasulayan Kakang Udawa wonten dawuh
reksanan Datuloyo nggih. Aku tak nututi sing padha bondo itu kena iso tak pisahe nang padha regejegan. Ora apik mengko dirulu wong akeh ndak dikira ana perkara ngantrening Jodipati karo Ndorowati. Nggih, inggih Mbah Tong atus-atus sinuwun ya. Muga-muga bisa ana pepadan ya Kakang Udawa. Nggih, sinuwun Ndorowati kula semanggah. Setyaki tinunun gataniro wirang tumandang setyaniku garwaniro kawarnarnir garwarniro ing ngapet dia jauh wani-wani nek wani jauh beti-beti majile nanti ketrikel-trikel suaramu mboten sakagian gunung. Ayo nek pancen orang Gironto Sino lumuh dikai becik awer arep gawe geger negara Ndorowati ajangi dadanipun ing paman garap ruji ya aku ora marahi lho Pak Lajeng sik nek sampean ngejak gojek tak ladeni nek ngene ditemtokke aku kelakon boyong sekaru jemulya apa ora monggo ngger kula ora dosi. Seru ayo macine ngantem tangan si jiwa tak rasake kok sajake ngerapal Jaya Kawijayan mak bruk neng diadaku kok semerpet lagi iki Antasena diantem kok iso sesek napasku ya mak cilik tak kira kowe ngejak gojek ning jebul tenanan ya ndalok ngapura nek aku mentolo karo kowe lho mak cilik. Kula dipun tulungi. Kok sik tak jaluke tamba aja meneng wae. Nggih. Kita kapake. Ora tak kapak-kapake kok. Apa ngerti aku njotos? Apa ngerti kok aku ngantem mak cilik? Ora, aku ngajeni karo mak cilik. Lah kok kowe ndungkluk kok Setyaki ndrodhok awake? Masuk angin paling. Ora sembrono to. Masuk angin duduk kuwi sak kursine. Ora sembrono aku gak. Kena ngopo? Lah majil ya ngantem aku sak kayange nggon dodol. Sesek e. Mula terus aku matek daya kekuatan sungutku paringane Eyang. Sungutku iki nuwun sewu lho Pakde. Sing iso nguripke wong mati ku ora mung Pakde Kresna. Lho, kowe ya iso, iso.
nek tak wateki tak peres metu banyune nggo nambani wong loro iso, nggo nguripke wong mati sing durung titiwanci ya iso. Iki nek nggo ngasor-ngasorke mungsuh tak sembah utawa tak dingkluki. Misor dengkul mungsuh kuwi iso lumpuh ora duwe kekuatan. Aduh, Setyaki, wonten dawuh. Kowe lumpuh. Aduh, Prabu. Nggih, kula nyuwun pangapunten. Kusi iki tak rembuke sike. Iya. Ning saged to iso iso. Aja kuwatir, ayo tambani. Ning sekang Jamulya tak jaluk. Dipun caosaken mawon, oh Prabu. Tinimbang kula ngagem kursi roda. Paringke ning nek rampung dibalekke ya. Ya ora bakal kok kakekne Semar ki arep tumindak sing ngono. Nek nganti kakekne Semar kuwi duwe niat elek tumrap Sekar Jayakusuma tugelen gulune Antasena. Tenan? Ya. Omonganmu tak cekeli ya Antasena, cekelono, cekelono. Asli aku ora bakal ngapusi. Ing Kresna sinayeng manggulung mintonaken. Mintunaken dewi kramaniro iki tenan ora Pakdhe. Lho, la yo iki Sekar Wijayakusuma. Kok pote ra ono? Iki tukul ora sarana ditandur. Oh, la yo wis. Tak boyong yo. Iya. Wis angeni. Kae apa ning kono? Ni. Apa, Kang? Rene. Kembang diwenehke diboyong. Lah iki majile kena ngopo? Lumpuh umpama kena gejala stroke. Wis iso tambani, Nger, dipun tambani, Nger. Iya, Kusike. Rasa kesusu. Pusaka iki digawa, aku tak nambani majile Setyaki. Wis ge wis. Rumah saku kok iso nggo mlaku ora, Lek? Ora iso. Ngubah ngono. Saged, Nger, sekedhik. Madhep rono. Iso mengkurup ora? Saged. Badhe pun menambahkan. Lho, suntik. Ah, sama. Werna-werna ora. Ya, waras ya, Lek. Sok meneh aja nganu, kekuatan ki ana sak nduring langit isih ana langit. Sak nduring wong ampuh isih ana sing luwih ampuh, sak nduring wong pinter isih ana sing luwih pinter. Aja sok ngleleng. Sampun, Gen. Wis, geng adat. Waduh, matur nuwun kula nyuwun pangapunten. Ayo padha-padha. Pakdhe nyuwun pamit yo. Iya, Antasena sing ati-ati yo. Yo. Ayo ni bali ni, Sekar Jayakusuma digawa. Ayo, Kang. Pakdhe nyuwun pamit. Siwa Ndarawati aku nyuwun pamit. Yo yo. Nger sing ati-ati aja kaya bocah cilik yo kulo. Kok ora pati nduga mono. Ana petungan-petungan ingkang perlu tak cocokake kalawan kananing Kakang Semar. Oh iya. Aja kewarengipun. Kowe tunggu praja ya. Kula mboten marangaken nderek. Ora usah. Sagedhakan iki kowe ora usah. Nderek tindakipun Kakang. Mriki ngestaken dawuh. Namung ngatos-atos kok ora buya. Aku tak jujuk ning Karang Kadempel kaya ngapa to kahanane dene Kakang Semar kok panjaluke werna-werna. Iya, kula sepanggahaken paduka Kanjeng Prabu. Iya, Setyaki. Thank you.
Purnawirawan Marskal Madya Bambang Sulistyo kepareng hangaturaken kekayon dateng Ki Seno Nugroho. Sangyu Purnawo kagung miwah putri ingkang Benedi Darmo handung kapiti mongso kolo paripunan kejo karno urut runcing toto adicero wonten kalenggan talun niko purwo matiwo suno sampun katindakan dening poro-poro ingkang rici kanthi lulus rarjo wilujeng diri ing sampe kolo ingkang niko kulo minongko jejering pambyoboro ing hambuk pilih angin kulon diri akan lampang hati coro purwo mati usono kathah pinang kelepatan estu nyun agung samudro pangsami sumogo hati coro ingkal ngantil niko kapung kasih kanthi wasan hamdalah alhamdulillah hirobil alamin minungko sesantining saking penjenipun bopo Purnawirawan Marskal Madya Bambang Sulistyo dalsan kulowongso kuncoro aruming bongso hamung tumunung aneng luhuring budoyo wilujeng hambreksani giaran ringgit purwo sedalun atas ingkeng badik kantitaken dening dalang Ki Seno Nugroho hamung semanten ingkeng dados atur kulo ing wasono billahi taufik walidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun nuwun matur nuwun.
Ram yang ninggan sasongko kumenyar. Selan merimbang jagat karono silan todo kau sisaning di sono sono sinabung lamlo kesemas setantir lambang budo jinan turut tutur katilo tulo tulak melap dan baratio minor sitong koma pramis koro karono dia tu yang zaman burwo binar dita main lalu to main gotok apasan aling gebito tanggunan geng prabang matumpo tumpo marmo bangga panggung panggunggung sang rawenggoto sepebiar dumadining wayang purwo purwakaning kondo linarik rututing basa dongeng kuna ngemusu rasa yen ninarasaya karaos mulat sariro hangrasa wani mring diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma milu kaca jarwe wis renang kocak-cak itu lho kecewis gemlar jroning bakliran jagat jatin amriksani pagelaran ringgit purwo Surya Candra Darem yang Kartika pinurba kedrating kawasa sariratri hangidri bawana purwa tekeng duksina gilir kemanti kemandati petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan kang karto mangkar kaya sirambun kaya jawabati ngrembya dadya padhanging kutu-kutu alang atoga brana-brana yang brantaya dadya brana tanpa wicalan padhang trawangan nari sanggang rawi ing ngarsa merbawani jagat munggung jagat pitan untuk mungup-mungup munggung pangeran iku kerabang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu sumunuh sanggang arko katun semua balak kanan kiri ngabangnya semua jenar kapar bawah semua dari sang hilang basonto tanah itu katun ijo royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuin gunung ini melanda danu kasir dan praban jono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dan selain kau lo dasi dinurar sang upaya buko dinawi gemak ripah karto toto tua harjo dasar negara gede obore padang jagati dhuwur kukuse turta adoh kuncarane turta kasusreng moncobrojo lah sinten to wau ing asta bicarane adil rojing durwati menang ngucapno dosa namaning sang nata dosa raning sepuh nama wis mestani dijuluk sanata prabu sri bathara kresna ya sang hari murti ya sang sosro sumperno ya sang kesawa ya sang danardana ya sang Narayana, ya sang Wisnu Murti, ya sang Wisnu Dewa. Nata lamun alam rupa pakuning bumi ing hanggung jejegaken kautaman. Risa juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating ubathara.
Yayasan Iwang Batoro Suman Angin Jawanta Binayang Kayang Sanggaring Hapsoro Hapsari Saking Kasuwargan Katingal Hanggeng Gembas Ibanin Purwadyo Bolo Poro Nayoko Puro Punggowo Miwas Sanggaring Poro Kawulo Begambir Melabar Yayasan Mudro Dakan Potepi Hangebai jroning stinggil Naturoto Negari Ndorowati Miwan Baludak ngantos sak jawining alun-alun Negari Ndorowati datang gantung sanggane Wurano nganung tungguling projo ing Ndoroko ingkang sampun kemareng kerepepeh kerepepeh pindha sapa metarangan suku Janggut teken Bodho Mabukuh Susilastowo menika to warnane kadang noto senopati ning projo ing Ndoroko Saturing garbo Juraden Haryo Setyaki Ya Wresni Wiro Ya Tambak Yudho Ya Yuyudono Ya Bimo Kunting Saturing Sekti Kalintang Jayaning Merang Betasan Pilih Tanding Boboting Yudho Tinata Mendar Jero Mender Tinumbak Bengkung Sinudho Butung Milo Tadal Mokala Mendar Desubeteng Ketanggulan Ngewo Projeng Dorowati Lenggai Ngeraden Haryo Setyaki Menggerakkan Sang Nindyo Mantri Muka Parsaning Rojo Ada dalam Mimpi Doro Kandang Erkino Patih Udowo Ya Sangker Senengkoro Wasinginya Pranoto Toto Rakitin Negari Ndorowati Miwah Pranoto Sagung Poro Kawulo Dasih Belut Adal Muka Lamun Tansah Cinaket Dining Seribu Minoto Ndorowati Sang Prabu Sri Bathara Kresna Injawian Der Melabar Sangganing para neko samyong gantung pasisiran jejel, riel, rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo labet kada morosebo ing alun-alun hamidat gendero rontek umbul-umbul kekitrahan ngendanu yayahi montoy mongso labu bayi megar bila jamur barat yang mongso rendeng tumba ing rangap ke jati ngarang mongso ketiga barang dinika tinggal didem jinem bermanfaat daning Pasewangan Negari Ndorowati pindari latihan kegodongan terang ngobah samirono datar mampak kabar sombong suara ning pratunggu menyang rangin miwah pangi ing maranggona karyo asri seneng madani pasewakan Negari Ndorowati dadak sakoling mantika mesti ngarawi pun oto agung ing manduro sanoto Prabu Seriban bolo diwo riwanyo lenggah jajar lawan sang bungi noto Anyarangi bendi monyo mangungkung kacino beli sanoto rasa medar pangandikan dadi aku mangunui jeling pangandiko sanoto Prabu Sri Bathara Kresna ingin diri kabah bari melesan Mbah Niring Kulon Kapur Pori Sang Murbeng Rat Thank you.
ngelir ikat sisiring adik kong kong wimbo kekondom re mi maruto maruto mando saparan mangambar kongas kong ini langsung ada madin ada sasminta ningsun jagat wasisane Ngubadara orang mengutuk disik kakang mati dawa satu tonggoliro ngadep ada ngarasa ningsun kakang pati dawa Podorarjo sapraptaniro kakang pati udawa sawetara ngadep ada ngarasa ningsun madyaning datul ya negara Indrawati kakang pati udawa. Diwaji sesembahan kula pengayom kula wonten madya padha prapteng dalahan Gusti kula ingkang sinuhun ing Ndrawati wonten sabda paduka amargi dhateng wiswanipun ing abdi kepatihan sowan kula manggih widodo niskala mboten manggalan setunggal menapa wonten sabda paduka amargi dhateng sowanipun ing abdi keparenga ambabaring ingkang sejati badhe wonten dawuh menapa sinuhun keparenga hamba barono ing kedhateng abdipun Patih Udawa. Kakang Patih Udawa ya. Kadiparan nggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun manata tata rakiting negara Indrawati. Kakang Patih Udawa murudiyake matur marang panjenengan ingsun. Samendhang aja nganti ana ing karempit Kakang Patih Udawa. Nyawa-nyawa jimat kula, sesembahan kula diweji menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja. Sadaya mboten badhe ngujiwani para kawula sami sayek saha kabeh karya luhuring nusa bangsa tuwi negari Ndrawati. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridaning aprang. Sawanji-wanji praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok punca paduka Gusti kula ingkang sinuhun. Ya abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sembahan kula ing Ndrawati. Dadake bombong tiasing sun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna nggone ngadhep ngarsaning sun Kakang Patih Udawa. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat sinuwun Prabu Ndrawati sembahan kula. Nun amin pasang kalimantabi tinebine kula duni demawaing tawang towang Koko Prabu. Sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu. Ingkang raying Ndrawati ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubadara wayah jagat Patih Indra Jaladewaku
Iya Yai Kresna iya. Tansah pinanganing kami dadan niring sami kula praptaning pun Kakang Uning Projing Durawati sarta asung pasegane Yai Prabu Sutatompa. Akarya bombong bilawaning pegalipun Kakang. Ora liwat pun Kakang ngaturake pudya pangastawaning pun Kakang kunjuka ngersane Yai Prabu Durawati. Kula pun dinggo jimat paripik dayana ning kasantosan Koko Prabu. Mugi amawahana kasantosaning lair batosipun ingkang raying Durawati. Pinarak ingkang langkung sekeca kaecalna jiga kawan pekewuh Durgama sangga runggih. Lenggah paduka wonten ing Datulya Projing Durawati Koko Prabu Yai Prabu Kresna. Kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun Kakang ana ing Projing Durawati dina samengko iki. Yai Prabu Ndawaraka Koko Prabu. Nadyan ingkang raying garba rujipun Setyaki. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kadangipun Kakang Dimas Setyaki tak tampa. Siadi ngabekti arepun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Yai Wresniwira. Kula pun dinggo jimat paripin. Dayan ana ing kasantosan. Lan mugi kasekecakno anggen cengandi kula enggak. Yo Setyaki. Kaya wis ora kurang prayoga praptaningipun Kakang Imandura. Diwoji. Sesembahan kula, pengayoman kula wonten ing Madyapada, Gusti kula ing sinuwun ing Mandura. Ing abdipun Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Kakang Pati Udawa, iya kasinggihan mekaten. Kakang Udawa, wonten timbalan ing adawu. Yen peranganing para nayaka punggawa munggah Yai Prabu Kresna atur bekti kelawan pun Kakang utawa panjenengan ingsun tak tampa kanthi lega-legawaning pegal ingsun. Nanging yen to Kakang Udawa ngaturke bekti karo Baladewa, aja lara atimu. Yen to bektine Kakang Udawa ora tak tampa. Waduh sinuwun. Lajeng dosa kalepatanipun ing abdi menapa? Menawi kula nandhang dosa. Kepareng amidana dhateng abdi men kepatihan kula mboten badhe selak. Waton paduka Gusti kula ingkang sinuwun kepareng paring pangandikan dosa kalepatanipun ingkang abdi mapan wonten ing pundi? Kakang Pati Udawa, wonten timbalan. Aja kaduk ati kajron penampa. Yogyakarta Kakang Udawa ora luput tumraping Baladewa nanging ngelingi. Nalika Baladewa isih muda tumaruna, Baladewa mapan wonten ing Widara Kandhang Ginolumentah dening bapa Sagupa urip bareng karo Kakang Pati Udawa. Akeh ngelmuning Kakang Udawa ing kinarya sangu tekan sprene Baladewa nggone mangreh Projing Mandura. Turta yen ditonton babakan yuswa utawa umur luwih sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa. Ora ana jamak lumereng atase werda ngaturake sembah kalawan taruna. Wong tuwa ngaturake sembah kalawan bocah enom. Dosa apa ing bakal ndak sandhang? Nadan aku wis dadi ratu. Kakang Pati Udawa dadi pepatih ana ing negara Indrawati. Nanging Baladewa ora bakal isin. Aku ora bakal rumangsa wirang ngaturake bekti kalawan Kakang Udawa. Aja Kakang Udawa ngaturake bekti karo Baladewa. Ning sembahe Baladewa Tampanana. Mriko estu sinuwun. Yo, lahir batin. Waduh, matur sembah nuwun. Jebul isih ketok uwong awakku. Neng kene entuk sembahe naratu, neng omah mung dipadoni bojo. Wah, marem, marus sing manah kula sinuwun. Dipun prayoga kang ngripun lenggah. Kakang Udawa kaya sura kurang prayoga praptaning Baladewa negara Indrawati. Koko Prabu. Sasampunipun lenggah ing langkung mrayogi menawi dipun kemarengaken ingkang rayi nedya lumriksa menapa ta wigatosipun dene tedhak paduka wonten ing Projing Durawati ingkang boten cecul ingkang saderengipun Duka Koko Prabu menawi kepareng kawedharing angkatah tumunten kababarna nanging rayi wadi tumraping para kadang sento pinayungan jiwananing Hyang Mahanasa akarya bombong penggalipun Kakang dene dungkap ingkang angka loro dadi wruhaniro yayi. Yen to sak temene praptanipun Kakang ana ing Projing Durawati iki ora saka negara Mandura nanging budhalipun Kakang saka negara Ngastina. Saking negari Ngastina ya pancen mengkono. Dene wigatosipun menapa Koko Prabu? Hei. Sawetarapun Kakang bakal crita lawan sira yayi Durawati. Nalika semana pun Kakang prapta ana negara Ngastina, nampa timbalan ing Yayi Prabu Duryudana. Sawisipun Kakang prapteng negara Ngastina, tumuli Yai Prabu Ngastina paring dawuh kelawan pun Kakang. Yen to pun Kakang kinen nyatakake kelawan pekabaran ingkang wis binotombok bakul sinambiwara, pawarta benandunging Karna. Kahanan ingkang dumadun ing Projing Durawati.
kawontenan menapa Kakang Prabu? Resna wonten timbalan. Ngali ngono yen pun Kakang kuwi kadang murdo. Pun Kakang kuwi kadang tuwa tumraping sira Yayi Ndarawati. Mula pandanguning pun Kakang iki mau wangsul ana ing kang dipertitis. Aja mbok longi, aja mbok imbui. Yen iya ya iya, nanging yen ora siadi matur kalawan pun Kakang. Yen to kabeh mau mung kandhung ana ing pekabaran. Kakang Prabu, wonten menapa ketingalipun sajak wigati mbok keparangipun Kakang Rada maju nggoning Abiyantara. Kula semanggaken Kakang Prabu. Purbawasana nasta paduka Kanjeng Kakang Prabu Mandura. Yo, Yai Prabu ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yai Prabu Kresna. Hancrah ingkang puswita. Tasiring samirana mrih. Sekar gadung kongas gandanya. Maweh raras renaning driya. Selak notoling rausipun ingkang Rayi Ndarawati ngawuningani sabda pangandika paduka Kanjeng Kakang Prabu Kresna. Wonten timbalan kabar semebar warata saindenging jagat kabeh nganti keberbeken marang ngumandhanging pawarta ingkang mau semebar. Apa pancen kepara nyata lan apa pancen bener lamun sira Yayi kagungan putra angkat Kresna? Iya wonten dawuh. Apa pancen kepara nyata lamun sira Yayi kagungan putra angkat? Miturut ujaring para kawula, nganti tekan talinganing ya Prabu Duryudana, yen to Yayi Prabu kagungan putra angkat ya kuwi wujud pawestri. Mongko wiwit dina iki lan tekan mangsa kala iki, putramu wis dungkap dewasa, ibarate kembang babar gondo arum, wekasan akeh kang kepodho kepengin ngencuk marang sarining puspita mau. Kakang Prabu, wale-wale menapa estunipun menapa menawi sampun tan paduka dawuhaken menika kepara nyata lan kepara saestu? Lho bener, inggih saestu. Lah kok dadi siadhe entuk putra angkut mau lara-larae piye? Nalika semanten ingkang Rayi nedheng badhe nindakaken manembah dhateng purbaning Wang Mahanasa, wanci tengah ratri dumadakan boten kanthi kanyono-nyono jebul wonten satunggiling kenya remaja ingkang mapan wonten ing sanggar pelanggatan. Sareng kula dangu wanita kala wau prasaja kalawan ingkang Rayi mboten dadah, mboten pernah, mboten kagungan tiyang sepuh. Piyambakipun ugi mboten mangertos dumadakan sampun mapan wonten ing sanggar pelanggatan negari Ndarawati. Tumunten krana kula nggadahi raos las dhateng lari menika, lajeng kula tanting. Lari menika tumunten kula anggap dados anak kula piyambak, sak mangke sampun mapan wonten ing Projing Ndarawati. Apa pancen bener yen tuat majamu angkat mau ingkang pewangi endang loro temon kasinggihan mekaten Kakang Prabu? Welah ta jagat wa Bathara ya jagat pangestu ngoro. Mongko miturut ujaring para kawula
akeh para putra Nalindra, akeh para satriya. Munggahing para Nalindra ing padha kepi-kepi lan kumajelu anyedi marang sekaring kedaton Indrawati. Ya kuwi kang aran Yendang Loro Tempon. Kusik, aku jane tak nyuwun priksa karo Yai Kresna. Pasuryaning Yendang Loro Tempon iki kaya ngopo? Lah kok dadi nganti persasat akeh para satriya ing kepengin ngayonake marang Atmajamu Angkat ingkang mbok temokake ning Sanggar Pamalengan mau. Koko Prabu, mboten nyono-nyono menika laring keng mboten dadah, mboten pernah.